napa kula iso ngukup garwa kalian Mbok Baldra. Oh, lole kentas waru gembal manyor-manyor do neng dungkul pananas dadi alas dadi panah. Nuwun sewu Angger Prabu Baladewa. Nyadong jawuh panjenengan mandhap saking Sitinggil Binanturata Negari Ndarawati. Kepareng ingkang paman Sukalima nyadong jawuh, Ngger. Bapak Duru. Kula wonten dawuh. Burisrawa. Kula wonten dawuh Kakang Prabu. Kados pundi? Napa dinten sakmenika Mbok Badra pun kepaling pun boyong badhe kadhaupaken dening Kang Rayi pun Burisrawa wonten. Selak ora betah. Kula pun nyiapaken tembang. Kasih itu. Sangka tresnane kula kalian Mbok Baldra. Walah. Bapak angkayane jujulan usule Burisrawa. Wah, liripun kados pundi Kakang Prabu? Sekawit aku wis matur kesane Kyai Prabu Ndrawati. Perlu ning Rembug aku bakal nglamar marang kadangku si Bratajaya. Nanging lah kok dumadakan. Dumadakan parep-parepun kawan Bagong sing uga arep nglamar. Kadangku Bratajaya ya calon garwamu. Ya swara Sembadra bakal didhawuhake kelawan Permadi. Waduh. Pripun niku? Luwung baya mati kula wujude nganti mboten kasembatan kula gayuh Mbok Baldra. Kersanipun Mbok Baldra kados pundi kula kantun nderek. Kula menika namung nanting kaliyan karepanipun bocah kok, nggih. Menawi Burisrawa menika ngantepi kawontenanipun kedah dipun rebut kanthi sarana pabaratan. Lah nggih dipun lakoni. Nanging repote ngene Burisrawa. Ponokawan Bagong Hari Pratpaning laladan negara Ndrawati ora mung ijen nanging nganti marang anak-anak Pandhawa. Tak sawang mau padha gembruduk wadyabala saka negara Ngamarta segelar sepapan malah kepara saka negara Ndrawati padha pacak baris. Wah. Ampun kuwatir mangsa mikir. Kula dhewe sing areng ngajangi jembar. Bab perkara mengke Mbok Baldra niku gelem apa orane kula mengke sing arep ngruta paripeksane pancen ora gelem tak boyong wonten ing kesatriyan kula.